Yo wis yo. Setunggal mawon to niki? Mboten kalih to. Setunggal mawon lah kuliahane sindene kuwi pirang-pirang. Nggih, sindene kathah ya. Cantik-cantik kok. Gak enak nih. Yo ninggal katresnan. Iki bentukane. Gak apa-apa gimana? Aku nyumbang Ninggal katresnan. Ya kalian yang kerja kok malah. Oh iya. Nyumbang tenaga tapi dapat baju. Oh enggak, baju sendiri. Jarek dapat enggak? Oh enggak, jarek sendiri. Pesakno Pak. Ya, ninggal katresnan monggo. Seka aku ya. Saka kene sa. Hah? Buka celuk. Dilanggam sik. Oh ya. Sepira ta iki? Ngene. Nangis sajroning atiku sawise sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwari malan wangi. Mogi-mogi
Ya karo olahraga. Wes. Sono apa mundutan ta ya? Sopo buka WA ki? Terus? Ya Om. Menika Mas Bambang badhe akrobat menika. Monggo lajeng ki mawon, monggo. Ibu-ibu, mbak-mbak presiden menika. Monggo. Monggo Mbak Okta. Monggo kula aturi tampil ke depan. Tutuk, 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 tutuk. Ayo, yu wah. Yo boy. Loh, wis disorak-sorak. Iya. Pripun Mas? Lah kula mboten pripun-pripun jenengan purun jenengan purun. Jenengan pripun? Napa? Pripun? Nah, pripun? Pripun Pak? Monggo lajeng lagu napa? Mas Gading nyuwun lagu napa? Lali janjine mawon. Lali janjine. Menika wonten saweran menika. Monggo. Ya wonten saweran. Suwung ta niku? Mboten wonten di 30.000. Niki dit sawur wae menika. Dibawani nggih. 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 Napa Mas Geter bawani Mas Geter? Ora ngerti. Bawani apa? Mas Gun ya. Bawa ya Mas Gun. Mas Gun. Bawani apa takon? Mas Gun dueti. Monggo Mas Gun, kula aturi bawa Mas Gun. Kula aturi jumeneng Mas Gun monggo. Boten ngeten mawon, engko ndak malah do gayeng mangke. Ya tak gawe sepi ya men ora do rame wae. Aku arep turu malah do rame wae. Dino kecerakan apa ya? Nyemberet ya. Kok cangkemku sing elek ya? Dino Minggu kang tak tung anti tinamune iya digawe malaran ayo ngono kuwi apa ta? Malah ganggu wae ilang kok aku malah. Pintar golek menang kok sing Mas. Alasan ngandar-andar angan dukung
Iromone jan. Piye? Ah piye arep jawab apa? Nganu, remi. Oh ayo aja remi. Om. Apa? Pamundutan mau. Weh. Ayo. Ngene iki, mesine ra. Ono. 10.000 lumayan. Tetep tak gowo ya, Le. Ngene sapa kowe mau? Ngene sapa? Oh. Sapa arep ngejawab apa? Arek nganu iki lho, menangkani pamundutan. Rong lagu ya Om ya. Oke. Oke. 10.000, 20.000 iki 10-10. Wis oleh den pira iki mau? Urung ngono iki lho. Ora wae sik ditransferane ibu mau apa? Sik ditransfer ki wis dadi kae nggone ibu. 500 lho Bu. Ora main-main. Larang. Sambatan ya aku ki nyumbang Ibu. Nyumbang apa? Urung lho. Ya engko. Apa Mas? Nganu, Lintang Asmara karo apa jenenge sijine mau? Madiun Ngawi. Waduh, ra iso kabeh aku, sumpah. Ora Ora iso tenan. Dijoli Mas. Dijoli apa? Oh duet, aku jak Intan. Nggih. Ayo Tan. Aku seneng. Wis entek pirang kerat, Bos. Wah, ayo sumpah aku Pak Wisnu mau. Aku nyerah nang kene ora nyugoto wis 2018 lho Mas aku ora kabon. Asli. Wis pedot berarti. Pedot. Oh ya tak dukung wae. Sesuk pedot ora ger ae ora ngajar. Diblebek terus ya. Pak Pur lho iki. Hah? Apa iki? Iki mumpung bintang-bintang tamu mau wis do lunga, kendel aku. Oh iya. Lah nek mau don aku. Mau dalang apik-apik to. Lah iya to, Om. Iya. So kandake karo Ibu. Om Kiswan 400. Mau jare 500. Wis, Medun. cukup 400. 300 wae piye? Wis ora iso. Iso. Ayo. Yen karo marhum bapak ki aku tak tatang gelut wedi lho, Mas. Nah aku wani kok. Asem iki. Lagune napa? Hah? Lagune napa? Ayo rondo kempling wae. Wes. Ora Mister Pahit. Mister mendem rapal aku. Lah aku ora ndak. Ayo. Aku wis mendem ya. Asli. Edan iki. Pedot. Pak Pesnu iki mau tak kira syukuran rabine Pak Pesnu Edian tenan. Piyayi bagus tak rabi ping 3 iki. Aku rabi ping 2 dadak mlebu kunjara. Setan tenan. Armadani apa piye? Hah? Armadani apa piye? Ora, aku wis pindhoe cukup. Pisan meneh. Ora, wis pindho wae. Mlebu kunjara iki rekoso. Sesuk nek dadi dalang kondang aja kaya aku. Ndak. Aku ki urung kondange wis gleleng. Terus Aja kaya aku sepenting dadi dalang sing apik. Ngkulana pakmu, almarhum Kisena. Aku biyen ngluwi Kisena malah trujuke pahit bahkan. Langsung pedhot Mas, asli aku. Asli aku. Pedhot tenan aku iki. ora masalah. Iki nek isi ana 2 botol sikat saiki. Atan, aku kangen karo kowe. Bojomu sik ndi? Tebak sing endi? Bojomu ana ora iki? Sinyaron sik ndi? Sampeyan Mas? Hah? Sesuk melu aku. Parangkusuma gelut ra.
Ah wis asli sumpah pedhot tenan ya. Ora goleke gawe anakku. Ora. Tak tinggal jalan lho. Hati-hati lho iki kok bar iki makani pitik. Ora ya, makani kowe. Wah, wedi ya. Yo. Terus. Wis ora apa-apa iki santai to Mas Gading? Santai. Santai. Ah iya iki kudu ngene iki. Manismu. Memang nesmu hangu. Iki apal cakepane ora apal lah ya. Wah, Gunung kembar munggeng Jojo. Aku dadi gandul. Sut kapandhon kungrang beni aku nek penonton sepi ngene iki seneng aku. Seneng, asik. Bebas. Bebas. Toh? Bebas. Ah iya. Heeh. 400 Streaming lho. 400. Iki streaming lho. Iya ora masalah. Ora masalah. Ora masalah. Pak Gino transfer. Iki Mbak Ayu ndelok lho, nonton lho iki. Kowe ra gawe-gawe bojoku nama Gelang. Ha iki lak streaming. Ora, Aku bar di WA. ora bojoku ora streaming. delok rekamane. HP-ne modar. Sesuk ndelok rekamane kok. Tak kirimi link e mangko, link YouTube. Ning jagelut iki. Jebul Bang Tiger ta jenengan iki. Ya ora Bang Tigor ming menghargai seorang istri ngono lho, Tan. Hah? Kowe pinangka dadi wong wedok ora dihargai karo wong lanang piye? Ya Bali. Hah? Bali. Oh, Bali to. Bali mulih nang Ngambah. Nggone sapa? Ana nggonku. Ayo geman. Hah, lah ngopo? Ya disapa-sapane. Hamulat si Romas Ro wis nembang wae saitan aku ketok ini aku karo nada wis edan iki Baleni meneh yo. Baleni meneh yo. ora wis ora Tanggung jawab lho. nembang wae Mas Gading ya. Hah? Jare 400. Wah ya 400 ora ana keterangan saka ibu. Bu 400 lho. Hah? 400. Tenan ta? Ngene ora. Iki urusan pribadi tenan lho iki. Iki ekonomiku lagi sumamburat lho. Tenane. Opone? AWL ora blas ra pentas sih. Kowe pentas Ora Pak Geter rong sasi blong. sesuk Agustus. Kesuwen. Anggepe Agustus iki nyaur bangku per bulan wae piye? Ora masalah. Iso cepet kok Agustus ki. Ora iso. Paling kemut-kemut. Kemut-kemut sanang tanggung jawab sapa? Adol kucing. Marok adol kucing. Adol kucing, bae kucing akeh kok. Oh, aku rene mau njaluk tulung Wahyu takon ngampiri mergo aku ora duwe duit tuku bensin. Ngerti ora? Yo bensine. Ya bensin itu. Tak bensini 400. Jare ra duwe duit nggo bensin. Ning ra yo dadi wong dalang aku iki. Lho. Dalang tenadan rung payu. Heeh. 400 tak sembadani Wahyu. Piye? Kapan kuwi? Tak goleki Oh. Sing duwe mobil muni kapan kuwi? Gelut ye. Asli ya mendem. Kendrok wae. Mendem tenan aku. Sumpah ya. Ate-ate sabatan ora oleh apa-apa ya. Arep apik-apik. Pak Wisnu ya ora kaya apa-apa. Tak sengaja aku urung nyumbang saiki. Jenengku tak tulis ora ana. Hah? Yo.
pesan yo. Nanti Nembang wae. iki mau babak apa sih? Hah, bendrong. Ayo babak belur tenan nek kowe. Wis sepi, mumpung sepi penontone. Ora rano sing membuli. Ah jejak digitale piye? Hah? Jejak digitale piye? Wis ora usah digagas. Jejak-jejak apa? Paling ming kasemo ae. Apa Mas Gading? Lah mau kae apa diganti yo? Heh, Madiun Ngawi. Madiun Ngawi kuwi sing nembang kan? Ya bareng kok. Alah nek bareng angel. Ya oleh 20.000 ta mau. Mesti aku sikik. Wis mesti aku sikik. Pas berarti. Hah? Pas. Wis cepet. Rasa melu-melu. Ya tak meneng aku ning ngene. Rungdong. Heeh. Wis, Ya etok-etok rungdong. aku tak mudun ya Mas ya. Hah? Lah rung sida nembang kok. Ini kok ya. Di Madiun Ngawi iki jen wae. Kowe ana wong loro sing sijine ngopo ta ngopo? Sijine senggak. Pak Wisnu. Mas Wisnu. Tambah neh. Hah? Hah? Ero raksa njaluk Yuprasesa. Nama Madiun Ngawi iso. Iso. Barak gajul. Hah? Bajul genti kok. Ya aja kowe nek gajul kelumah. Engko nek kowe kelumah aku mesti nututi. Kowe rasa melu-melu. Rasa rungdong. Heeh, rungdong aku. Iya, ayo Nduk, ini Nduk. Nggo HP, ya sayangku. Oh. Lah iya wis. Aku nek kaya ngene wuruh Yuprasika widodari tenan. Wis ben. Wis saknane pokoke. Ha wis ora tanpa wangsulan ya ming iki ya. Berarti omonganku bener to nek ampun alkohol do gelem. Heeh wis ben. Nek wong normal-normal ya emoh. Kowe isin ora Bu Agnes ya? Ya isin jane. Wah iya wis ora apa-apa, isin ditinggal buri. Ngapunten nggih Bu Agnes. Oh, Iki ngancani wong edan. wis aku tak medun. Aja. Aku tak jagongan nang kono. Wah. Ben nyawer ki gablekmu apa? Anggepe setan ki. Biasane kowe tegelan to. Hah? Tegelan to. Aku tegelan aku sing ora nyawer. Rasa diteukeh. Duit tenan ora kuwi le? Hah? Kene sok. Munggah kene. Nek nyoto kowe ndek dhuwit munggah kene nek wani. Aku ora wani, ora ndek dhuwit ora sepi tenan e. Pak Geteri sepi tenan e, pahit tenan kok iki. Ya gek Madiun Ngawi yu. Madiun Ngawi. Ya santai wae nek nyambut gawe karang ora oleh apa-apa kok. Tok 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 tok. Ngawi
pripun niki? Oh, nggih. Terus sik mus jenenge anu ta apa? Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara. Aja aku le aku ra iso. Sak mlaku-mlakune apa ganti lagu? Dadi. Sinten ingkang nyekar? Apa Feb? Mbak Okta? Aku yang mau sih ngomong lho. Mbak Okta. Ngono kuwi kok. Ayo. Allah. Pripun? Nggih, Lintang Asmara. Monggo, coba nang Mbak. Ayo, coba menang.
wis Benang kene wae. ngajak padu. Ora. Pripun? Benang kene wae, Mas. Benang kene wae. Kon ngopo? Ora usah nganggo kathok sisan bae, Om. Aja nganggo kathok isin. Wah, ya isin. Isin. Piye dirajange wae piye? Ora Mas Gun. Putra Mbah Gati. Isih pemunden. Wis ngerti, Mas? Pun ngerti. Hah? Wis ngerti. Ora ngono. Biar apa? Rebutan ro aku. Cire. Modaro kowe kan. Iki to. Ngopo? Ya ora ngomongke piye. Ki rebutan ro Mbak Yumu ayu kae. Kalah prigel Rebutan. Jaman biyen kene wani tantangane kok uripe. wani tantangane. Heeh. Ha iki numpake motor Ngopo? Gesek-gesek wis seneng. Mau aku saroga. Enggak ora apa-apa. Ki Mas Gun. Nggih. Ora megangke-gangke wae to. Wang suli ngawur wae apa kok nek karo. Ngawur sak-sake ngawur ngono lho. Ngawur. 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 Uripmu barang ngawur. Kae. Ayo apa? Ae. Mas wis suwe. Mas, kula dereng lho, Mas. Heh. Kula dereng. Getak wae aku nang kene iki kuwasa. Sing kuwasa kono. Ora wae nang kuwasa nang Mas Wisnu. Njaluk apa-apa mesti turuti. Mas Wisnu ki wong Brawera. Sugih, bondo. Ha to? Ambo. Anembang apa? Wis ah. Wis. Wis ya. Wis wae ya. Wis wae rasa. Buka rasa esuk-esuk. Oh. Sesuk sekolah. Sesuk sekolah. Ayo. Ayo. Nang kene arep-arep karo apa? Ngono. Heeh. Sesuk sekolah. Sekolah. Penting saiki sik dipentinge le sekolah. Ah iya. Perkara sesuk le payu ki sesuk. Sekolah. Sesuk prei kok. Dene prei. Bolos. Bolos. Bolos padha aku biyen. Asu. Baru tak sai HP-mu iki. Wis durung? Wis. Kono dipenake. Kowe kok ora, kowe kok le aktif. Maksude. Lah aku ora dikabari kok, nek Ora maksude kok le alim banget ya, Mas. Aku apa? Iki pernah kakangku, Mas. Kakangku. Mula kowe kudu nyembah tungkakku. Kok ora sudi. Kok gelut pani ya iki. Hah? Jarengan kakang. Ya kakang gila tungkak-tungkak. Kok gelut wani ya. Mlebu meneh ora masalah. Penak apa ya nang kono dipakani negara kaya. Aprek ora iso. Rekoso nang kono. Gara-gara sak lebonane om Lah kandel. Mulane aku mbiyen tetep tak tata uripku. Tata. Ayo untung kowe ora oleh kae sik oleh aku. Lah iya alhamdulillahirabbil alamin arrahman tekane amin. Kowe dong ora. Ora. Lah, Ora. penting ngomong karo ibu 400 nggo kis bae. Nggo ngijoli bensin. Wah iso. Wah iya. Bensinku tak kuat tenan. Le. Aku jajake Mbah Geter entek 350. Wah, cangkeme. Asli. Senengane gak iso. Dan kok. Apa padha-padha sambatan ra oleh apa-apa kok. Njaluk dhuwit 350 nggo jajan. Gek monggo kancane sak mobil wong 5. Ya kuwi resiko wong nunut ki ngono kuwi ya. Mlaku kok omah kan kene. Ya ora iso. Amumpluk. Mobil pira regane? Aku ora nggo mobil. Wah, ora apa? Ora, nunut aku. Ane ragat 350. Wong 350 apa 400? 350 kan badine 500, 450. Badi 50. Lera. Gelut ye iki. Ora urusan aku. Hah? Masak kono ya. Matok amuk-amuk wae. Ora iso dimesake kok cahe. Oh kok anu kok Langsung di ngawuri wae ra wajib diwaneni. Nang kene iki sing kuwasa kowe le. Ora. Sing kuwasa ya Mas Wisnu. Lho mau jare sambatan. Hah? Jare mau sambatan. Saman kok ngene kok sambatan. Wanggepe apa? Nyumbang ya ora sambatane. Kok kon sambatan saiki jaman ini kok sambatan. Saiki iki sampean. Nggih. Nek nampa job mayang iki aja muni sambatan.
golek duit. Nggih. Sik kira-kira ngembangke budaya mayang wis ana dhewe. Ayo wegah masyarakat mau nek nurut karo budayamu. Lah piye? Lah ngono kuwi mau to. Heeh. Ya wis. Mula nrimo. Mula aku wis ana wae sing mayang. Mula saiki aku ya ora payu mayang Ngandelo kowe kok. Wah aku iki mau jiwa-jiwiti silet ki. Wah ya kira to bahaya iki. bahaya iki. Bahaya. Sapa? Aku. Embuh sapa? Sesuk dolan karo aku. Napa? Jenenge wong arep dadi dalang laris. Heeh. Aku biyen miturut simbah-simbah. Kudu nglakoni mo 5. Madat, madon, main, minum. Siji apa iki? Medok. Aku wis nglakoni 7. Pokoknya jare 5. 7. Aku ben saya laris to. 7 kuwi tak lakoni kabeh. Main, madon, madat. Sapa? Maling. Terus isine madang. Minum. Demeni marang tuwa. Ora iso. Wis kedisian karo keli. Sing tatak le wis ora apa-apa danggep bae iki. Golekno apa keamanan iki apa jenenge nang desa iki? Hansip, heeh to. Samsat. Apa lamu? Samsat cetuk. Wis ya. Mau ora aku sih seneng karo kowe kok. Ngene to. Mau. Ora apa-apa nek, Mas. Nembang apa nek? Ora ono apa-apa sing tak tilakane. WhatsApp. Ana request ra? Kopi. Hah, ana request ra? Lagi mendelok-delok iki lho. Ora ono pisan. Intane lho, Mas. Intane lho, lumayan nih. Apa? Iki. Jos. Kon ngapake? Lah ya kon nembang apa kon matur. Wis kok mau wis nembang. Wis kok. Wis salahe nang kono, ayo. Wis. Kene sik aja lunga sik lho. Gelut pisan ra aku. Nembang apa? Nembang gun. Gelo. Aku ora hafal. Oh iya kan ngapalke sapa? Oh tak ae. Ayo ta, maju ta. Wap. Ngono bapakmu ora trimo tak antemane nang kene. Ah iya ngerti aku. Sapa diangkuk. Sapa-sapa ta. Bengi iki kaya ora kumat cengkilinge. Heeh, aku lah ya ora oleh apa-apa e. Kok sik to jawab aku to, Ding? Liyane kanca warga laras akeh to. Kok aku tok kon melu? Ah gelem ora? Lah ya gelem. Ayo kene. Engko nek ora gelem tok pecat. Tambangane ngiwu-iwuwi kok. Oh, ngembangane. Ayo ta kene waduh jan adikku capek. Febri. Ngopo Feb? Kowe pengen melu munggah? Ora. Ha iki mau munggah Fred. Oh. Kowe munggah gelem ora? Bolo jatme ya. Pancal saiki lho. Ate kok. Wih lah, pancal tenan kowe kok. Iki to demi keselamatanmu, Feb. Ya wis. Ya wis ya. Gelo. Ayo Mas Gun. Wah, wis medun iki Gun. Kowe dhewe ta ya? Lah. Loh. Ngene kowe ora aku patutan.
Matur sembah nuwun, Mbak.